Wis tetaunan nggonku ngenteni nganti cumengklungen aku goleki titising Widawati. Nanging aku entuk wisik lamun to titising Widawati ku Dewi Sukosalya ya Dewi Ragu. Lajeng kepareng Paduka, mula aku nyedhaki negara iki ing pangangka layangku ingkang tak wenehake kelawan ratu sing jenenge Prabu Banaputra mbiyen. Mestine entuk kawigaten. Ning yen ora entuk kawigaten gedene nganti nolak apa ingkang dadi panglamari Dasamuka sepira. Kandeling beteng Ayodya mung negara cilik. Ora bakal mindho gawe mungsuh Ngalengka-diraja. Dados menawi Prabu Banaputra mboten maringaken Dewi Sukosalya, Paduka badhe mbedah Ngayodya. Iya, lah jate opo? Lha ayo. Tak kanthi manjing jroning pura Ngayodya. Monggo kula dherekaken sinuwun. Para Hapsari tumonton ring Sang Dwija katyoke para jiwa ing Manggata Yai Rawatmaja kula wonten dawuh Kaka Prabu sira iku minangka dadi pangayoming garwanira Si Sukosalya kawula nuwun inggih ngene ya Di sawetara dina kepungkur aku nampa nawala saka Prabu Dasamuka ingkang surasaning tulis ora ana liya kejaba
nandukake rasa sih tresnane marang garwanira. Perkara iki andadekake mesguling rasanipun Kakang ngelingi lamun Tadasamuka ingkang abudi nista watak candala pambekan siya budine angkara mau anane muhung tansah nuruti karep mungkaring pepenginan tanpa weruh marang rusaking kahanan. Mula Dikang Prayitna ngati-ati muni nggih Koko Prabu ngestaken dawuh. Aboting abot ora kaya wong kang kudu nuruti pitutur luhur pait lan rekoso dikaya ngapa kudu dilakoni. Pitutur kahanan iki ora ana liya jejering urip minangka dadi titahing Hyang Maha Wikan ana ing Warcapada. Kudu alaku dharma rening siadiku jiwaning pendhita ya jiwaning brahmana ingkang kudu sugih pangapura marang sapa wae. Nanging tumraping lelakon iki aja gumampang sira masrahake garwanira marang Dasamuka awit aku sumurup lamun ta sedyane Dasamuka kang mengkono mau mung bakal ngrusak marang tatananing bawana. Bumi kon kancing langit kelap-kelap katon ler kencang alis risang maweh gandrung sabarang katulu ukir moyak mayit saking jas bali woro minanggo durung abang kecoa dari ngambles bumi hambengok soro kalia lampaing Prabu Rahwana. Pono putra, aku kang teko. Tah. Raseksa krura kakiri-kiri kenyolir prabata abang kawelakar mangwuh ing mungsuh amin tolawan anggrus rusing nabda katinggal yun manubro ladalah reca manik jatining alam kang tinuting jagat wah ya bandaku ya donyaku Prabu Banaputraku sing teka. Ya Prabu Dasamuka aku ngaturake karaharjan iya. Waduh. Ngeten niku. Ratu ketok wibawa. Yayine bagus. Ketoke nggih wingit kan. Rasa ngalem. Alemen aku tak weni duit. Ana dawuh apa Prabu Dasamuka ya aku mung kepengin genahke layangku tak enteni kaya ngenteni sileming prau gabos kumambanging watu item kepiye pancalukku nalika iku Dasamuka sumurupa sumber-sumbring pasulayan iki mung werna papat. Siji perkara bondo, loro perkara wanita, kaping 3 kawasisan, kaping 4 panguwasa. Bondo menungso isih duwe kamilian marang babagan ingkang kasatmata lan kamulyan. Kawasisan padha rebut benering penemu panguwasa
sikut-sikutan jegal-jegalan pamriye mung kepengin keselak ndang diajeni nang yen to perkara wanita merga menungsa isih digubel kesengseman marang klimising lambe blalaking netra nadyan to perkara wanita nanging bisa ngremuk negara mbubrah kahanan mula aja mbok terusake kekarepanmu iki mengko lereke sisip sembire bakal dadi bab ingkang gedhe bebasan kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan lan kowe kudu eling lamun to suka salya iku wis winengku kakung ya kowe kadangku Yayi Reksi Rawatmaja aku wis ngerti yen to kuwi dadi bojone Rawatmaja ning wong tresna aku seneng aku tresna kowe aja nyalahke aku, kowe aja nglerokke Dasamuka. Endi sing jenenge Rawatmaja? Ingkang mapan ana sisihku iki kadangku Yayi Rawatmaja. Wah, ping kaya ngono ae. Ya dolaruta sangkeng yodasan kulu-kulu. Yen panutus sanse. Prabu Dasamuka. Piye? Ngabangake kuping ngucap bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan mung sak nyari jembaring bumi nanging kudu dilabuhi pecahing dada utaing marus nadyan mung sak dumuk nanging bathuk saiki kudu gondol nyawa wah ilang tenan nyawamu metu njaba banget Hot! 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 Wah! Hot! Wah! Wah! Wood! Wah! Ah! Bah! Bah! Hot! Bah!
Oh. Hot. Bah. Bah. Yo, ngajak apa rawat mojo? Mungkon ngulungke bojone wangel men kowe. Aduh, ngatos-atos penemban Garuda Sempati. Njurunga donga pamuji tak lepasane jemparing Dasamuka. Inggih, monggo penemban. Sumbara kowe Dasamuka ora bakal mindho gawe ketiban pusakaku mangsa njaluk banyu dayaning Pancasunya Greka anggep apa mati piye hot hot Mudyar Jaja Candrasa muncrat ludira mung sak diapurmu pendhita kaya ngono kok mungsuh aku ora ngandra sepira sapa sing ora trima iki Rahwana Kakang Penemban. Oh. Kakang Penemban. Kula mboten saged pisah kalian Paduka Kakang. Menapa ngantos nandhang mekaten tato Paduka anggen Paduka nadhai gamanipun tiyang murka Dasamuka menemban Paduka sampun nandhingini mancing wonten ing loka boga Paduka pangayoman kula Paduka kula ingkang kula bekteni Kakang ciptaning manah kula anggen kula suwita antep raos kula
mila nadyan paduka sampun gugur wonten ing payudan mboten badhe Dasamuka saged anjamah ingkang rai upami entos saged badhe kula beset kulit kula badhe kesah separan-paran panemban kula badhe ninggalaken negari Ngayodya ingkang bagen saged pikantuk pitulunganing Hyang Maha Agung satemah Iwana Rahayu lampah kula mboten saged sinepeng dening ratu ning angkara Kakang Penemban. Oh Ayo Li, manuk sak gubuk ranggon. Garuda Sempati, arep belani. Kuwi sumitraku hilang nyawamu. Cepet. Hot. Ah. Hoi. Bah. Kaya ngene apa ya? Puputi ulumu. Hoi. Hoi. What? What? aduh adikku wis sedo ya. Oh. Hai, wah. Hoi. Wah. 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 Apa anggep kowe iki? Ana putra kowe arep mbelani dulurmu. Suka salya tak pek wae ra entuk. Apa ana anake kok dikon ngepek adine? Mung diliacet krokot pendhita kere. Dimuktekke ning Alengka ora gelem. Bedah negara Ngayodya. Marina sumubang iwang aruna kadinetraning koko rapo sabdaning kukiloring kanikara kagatar kene donganing kong
lumampah kang wanci mundak taun negari Ngayodya Riwesna binedha dening Prabu Dasamuka Lajarila Dewi Sukosalya pinanggih kaliyan Sang Dasarata dedaupan kelawan Sang Dasarata ing jumeneng nalindraning Ayodya mijil putra ingkang miyos kakung pekik warnane kaya wulan purnama Atmajanira Prabu Dasarata kaliyan Dewi Ragu ya Dewi Sukosalya anenggih Sang Rama Badra Sang Prabu Dasarata ugi patutan kaliyan garwa Dewi Sumitra nenggih Raden Lesmana Widagda ana maneh putraning Prabu Dasarata nenggih Raden Barata lan Satrugna dadya satriya-satriya ingkang pepethingan ing jagat kasektene tanpa timbang kawusa kocap nuju ngarisa jugana sayembara ing praja Mantili Dirja Prabu Janaka ngawontenaken sayembara amentang langkap ingkang unduh-unduhane putri sekaring Kedaton Mantili Dewi Sinta kathah raja Nerpati ingkang lebeti kalebet Nalendra Ngalengka Dasamuka mentang Gandhewa parandini siji kewala datanana ingkang bisa Rifna Sang Narpa putra Ngayodya ingkang lumebet ing blabar kawajangan cinencang Gandhewa Mantili ingkang gedhene kagila-gila pinenthang gumret swarane nganti kaya putung-putunga saya manteng pangestine tugel kang Gandhewa sinurak gerambata ruba wenang amboyong Sinta putri Mantili dadya jatukramaning Sang Rama parandene lalu dewasaning hari gumantosing taun labet kamurkaning garwa Ngayodya ingkang sesilih Dewi Kekayi anjalari Sang Rama miwah garwa Dewi Sinta tinut Raden Lesmana tinundung saking negari Ngayodya sepaning Dewi Kekayi mohong mamrih Sang Barata Atmajanira ingkang ngembat negari Ngayodya keplantrang tebih hangayam wana Wulandara nglugas busana amung kalian garwa Dewi Sinta lan ingkang rayi Raden Lesmana Murdaka ya Raden Lesmana Widagda Wulandara kawan welas warsa laminira karendet-rendet ing ngri bebondotan kasrimpet penjalin cacing
Yayi Sinta garwanipun Kakang Wong Ayu. Pun Kakang nedha nrima ing atase sira iku putri leluhur Atmajaning Nalindratama kudune ngrasakake kamukten. Nanging samengko malah katut ngaradan sira kesempyok lelakonipun Kakang nganti kedarang-darang manjing jroning alas Dandaka. Aduh Yayi, sepira luputku aku minta aksama dene minangka jejering bojo ingkang ora bisa ngayomi garwa. Aduh Pangeran Rama, paduka menika mustikaning titah. Iye, kula mboten ngraosaken menika setunggaling penandang nanging ideping tekad kula anggen kula setya bekti dhateng paduka mboten namung kalanipun paduka mapan wonten ing salebeting kamulyan lan kawibawan. Mboten namung kalanipun paduka ngregem panguwaos nanging wujud kasetyaning garwa menika inggih mekaten menika. Menawi ingkang kakung wonten saklebeting penandang garwa mboten tebih lan kula tansah caket ing ngarsa paduka raos kula tansah ayem lan tentrem. Aduh Yayi mustikaning para putri. Iya. Tak trima banget Yayi. Lesmana kula wonten dawuh Kakang Mas syukur mangayu bagya sekedhi jumurung. Dene sira Yayi uga nderek lekasipun Kakang. Aduh Kakang Mas. Badhe nista pocapanipun. Menawi Lesmana lajeng mboten nampi kanyatan awit gesang kula namung estu padha dhateng sederek sepuh. Sedaya sisaning gesang kula namung badhe kula udhukaken kangge netepi darmaning kasatriyan kalebet nderek paduka wonten madyaning wana menika. Kinarya pangasah pandadaring jiwa luhur. Mugi-mugi saged netepi darmaning kasatriyan Kakang. Janing-janing talaga kadhi langit mambang tang pasulan pamaneka wintang tulya kusuma ya sumawur lumrang wekang sari pindha salahku jagat wasisaning Bathara. Ayo Yayi iki wanci manembah mriyang agung lan uga aja kendhat nggonmu tansah tetulung marang para pendhita lan para pujangkara padene para ulah tapa. Awit ing alas Dandaka iki akeh para dubriksa lan uga akeh raseksa ingkang padha nggura-godha lan gegiro kelawan para tapa. Mula kang sapa iku Kang Prayitna ngati-ati Yayi Lesmana nunggih ngestaken dawuh Kakang Mas. Soroting pandam sumula madangi jero pasaryan ngenani wadana katon remu-remu kalingan ngangrangan tyah manahen kongte Pangeran apa Yayi Sinta kangge sawetawis wanci mangke sasampuning manembah mring Hyang Mahawikan monggo sami lelejang wonten ing wana mriki kinarya methik sesekaran mewah ngenggar-enggar penggalih. Yayi kaya ngono luwih prayoga mung wae Kang Prayitna Yayi Lesmana ayo tak kanthi sumangga Kakang Mas kula dherekaken.
Marica, kula wonten dawuh. Wit wau kok mung kalih kula mawon. ya jan kancaku ya mung kowe. Lah nggih. Bener kandhane Yayi Sarpakenaka. Matur marang aku nalika semono jarene ing tengahing alas dandaka ana wong wedok ayu. Sumunar cahyane. Apa bener yen to iki titi sing Dewi Sri Widawati? Mestinipun mugi mekaten. Namung kados pundi wong sampun dipun garwa dening Raden Rama. Raden Rama menika macanipun Prabu Dasara teng Ayodya. Mbah ora peduli. Pilih reka dayamu supaya Sinta pisah kelawan Rama. Apa dene Lesmana? Oh, ngaten. Ya, Nek telem mekaten kula ngestaken dawuh. mengko aku ingkang bakal nyidra Dewi Sinta. Mriki. Ingkang prayitna ngatos-atos kula badhe nindakaken dawuh paduka.